durane mbok kene kene kabeh. Lah kowe, Alwi. Ya, matur nuwun, iki mat bencah, Mak. Mama wek lucu. Nek sing gede-gede kae duren montong, iki duren minting jenenge. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mbak Iti. Nah di hari ini Mbak Iti di rumah Mak Wai ya teman-teman. Ini mau hujan ya, dan saya baru kesini beberapa hari gak kesini ya. Nah itu Mak Wai mungkin bikin kerupuk. Mereka anu jatah korewang. Anggerin untuk jatah kelingan Mama. Anang Mama, Mama senengnya itu jatah. Nek kuwi roti aku gawe. Nek kuwi roti aku kira. Iki bentukmu. Tani celun lek, tani celun kayak roti lek. Oh, kuwi anune anget lho Mak jadahe, Mak. Iki Pak Dek kayak roti nih. Lek tani. Sini Tan. Ki roti iki. Enak kayak Kang Ucak kayak. Anu adek kok balik rewang. Jadah iki mau terus ndadak gawe sing anget. Kita caci ah. Dadak ana ewu ya anu. Wong ewong endi rewang endi? Mone ora arep ewu gek terus ewu. Ono tonggo kelaru sampean. Cukup. Duk, ono tonggoku kan. Oh. Jadi mam. Ngantek ora tau rene. Yo lah wong nyambut gawe wakile ya. Heeh. Untung nanti wakil sing wangi-wangi. Nang dhuwur ya. Apa? Memeang, terangnya kita cek-cek dua, kau tenan nak lele. Iya dua rijal, kau yang memeang ni kau rijal. Rijal kau lelenggak cak nganggur gentar. Lewat gede, kau kakak enggak i? Kau ni, kau ni. Kau empuk manu apa, anget-anget. Jadah. Jadah anyar menul-menul je. Yo, jatah yo semua yo kore dek ape. Wong sing seneng gore aku lho ning omah. Bapak Rizal ra seneng. Jaman iki. Ki gluduke kok ngono, Mak. Ki malah tam-tam mangan jatah ora mikiri pemean. Kayak dintasi. Nah, ini kita bantuin Mak Weng ngentasi kerupuk. Doar-der pisan. Kayak yo gerak cepet, Ton. Toni pinter ya, anak. Toni pinter. Ayo gerak lagi. Gerakan iki, gerakan ngentas kerupuk. Mendunge. Ki udan terus ya. Usum gludok, usum angin. Dari iki teko, maksud teko aku. Piye? Yeah. Mama, engko nek boto udan apa ora? Lah ya mbuh sik besok aku yo ngono. Lah ngopo? Lah, ora sedoran ngono kok nek. Bodone sik sebulan kok. Bodo udan, Mak. Iki untung wis setengah magel ya, Mak ya. Garek ngering nek kering ngono ya. Kering nek kering. Ayo Tan, junjung iki bagi aku siji. Engko Toni loro dhewe. Di sini saya membantu Lek Toni. Yuna. Yun. Kene nge wangi Yun. Pelangi. Elisa. Ya, tulungi ya. Malah gerak jalan Toni. Oke, cek loro neh ke. Ayo. Iya. Ayo, kayak cinta sinetan Ton. Oh, wis ta. Lho, gelis men. Lah. Anjil. Kamu apa sing adane sering turu? Lah kae lho rutek. Mboten ya. Ngarep tak nggoan nander apa terong nempel wong do tuku ning bibit agor pirang ler. Arep tak tender tak kei. Kono wong Yusari pesen tuku ning kono, ya tuku kono kae. Turah ngono tak gendeng. Rampung Mak sing nggae kerupuk, Mak. Wong ka garing ngenteni mateng. Oh, garing ngedelar jeloni nak. Ora. Lah iki aku anggerene mesti kasep lah rewang terus Mak. Lah ya maksudnya aku ki gak iso ngewangi mendina lebih piye wong yo. Lah wis bobot teklok dhewe kok. Yo nek masalah kesel ora apa-apa lah wong pas rewang terus lho. Ge iki wis meh rampung ngedang ini. Wis rampung nek. Iki gawe anu 10 kg. Ge anu sik ndek stok tapi. Dik. Lah ya po weteng dedet dapure Mak wek jan. Weteng dedet. Ya sasane yo ora patek akeh. Ora. Mau Rizal ngewangi-wangi apa? Ya, Dani memang kerupuk. Ya memang kerupuk, mentah-matang gue mau. Enggak, tenang ketah-ketah. Gak teko ngomah tak tinggal rewang leh.
Aku jaring gombalane yo, ya manut iki, Mak. Gombalanku sak dunia sing entak sing ngumbahi telung dino ora ngumbahi lho. Wis bene. Lanang oke yang dilatih. Dilatih kayak manut. Lah ya wis gede lho, kayak ana ra diwangi-wangi yo, ket. Nah, aku ki manute pol ngrem le. Iki anu-anu. Yo, yo. Ya dasare bocah manut. Ini nyuapin Yuna ngobrol-ngobrol remak layar nunggu nih geni tuku suyam hah? Durian deh oh berapa kerennya pengen aku larang ngan murah deh murah aku lu asli rasa ngojo mampir lah murah nek pas kuen di duit ya murah nek ini ki pas kuen di duit entok loro papa saya telu murah lah yuk murah sini ngomong kayak mau kayak lagi lagi aku gak siji ya jalan juga siji ini gak ini durian nih buat kayak nek ini kabeh lah kue Alwi ya matur nuwun ya mat bencah mak. Kita unboxing ini ya. Duren. Lah kesusuar ngapa lo? Oh ya. Gunawan rada ya nok jare. Yuk dibencah yuk, Ma. Dah bawa sini Yun, durennya Yun. Tadi dikasih bibi no. Unboxing duren. Lah lemek opo? Kusik Mak, golek lemek Mak. Yuna skater sak kowe kaya milih sing ndi opo ada semuanya semuanya bae yo tapi mbok rasane lho lek tonik kecek banget Yun ning ngene arepan Yun le ambu yo luwi kok kene gak luwi susu nah lek tani le ngono lek tani le ngono lan parah nono iki to macarane ya durene aku kira mau durian ya anak. Aku juga enggak pernah makan durian. Sini yo nyeluk sama Mas Elek to ni. Parang nang ngene. Aku rata imahan. Entar dek. Ana iki pucuk. Pucuke yo ora kene iki paling. Pucuke anu muku. Nang Yun. Nak wong aku pucuk. Jangan ora tahun-tahun yo. Aku yo nang pinter-pinter nek TV kan. Nah, ini dibuka dulu durenya bismillahirrahmanirrahim. Oh, lapi sama isinya mah oke. Oh, mentes tenan. Nah, ini durenya walaupun kecil isinya banyak ya, teman-teman. Coba saya coba dulu manis enggak ya. Orang enak. Yo kok dingengeng. Nah ini sebelum puasa aja bebas mangan-mangan kok nek anu kan poso pisan. Yo kok dipencet nek dijajal sik toh. Ayo Dek, duduk Dek. Gesel Dek, enak enggak Dek? Godaan iki pasti kulkas nih. Oke yo. Cuwili ae sini wakah. Jana gampang metu roh apa aku aku salah tau metu ini iki. Berkukan rewang. Yunane ora tak seneng ini ngene iki. Wah, wah. Belum pernah. Pak dicelun. Pak dikek enak. Aku wis sik tok. Nek. Tipis ya kulite. Ada durinya lah. Wah, kayak sini ya. Pengen duren. Nih, seneng mak wae duren. Tapi aja kakek mak nek darahe tinggi lho. Mak. Mama. Mana masak pitik gram duren. Masak kepengen yo. Heeh. Ing kayak es duren enak. Aku ngene Jawa nek tok. Oh, coba duliti diciko ngono. Liwet ketane enak epok. Mak kok isine kok ngrembyang ngene ya? Ya maksudnya iki nek isine kok akeh men, ngrempol. Ngrempol tapi tipis. Durane. Jenenge duren murahan. Duren 15.000 lho. Bu, nek iki digawe es. Tapi legi. Nek iki digawe es duren dikei buah naga, dikei jambu dadi es tebu. Es buah. Es buah atau tebu toh? Es buah tebu. Enak, Yun? Kita makan durian. Enak tenan ya, Yun. Iki gratisan saka Bibi Nong iki. Ora tau metu ora roh dagangan panganan werna-werna.
Wes enak meneh sing duren nganu. Apa kaya jenenge kae, Mak? Sing koyo ngene ST ka to? Jamaika EU. Jamaika iki jam. Duren sing gede-gede lho. Heeh. Enggak, tetan duren iki. Bangkok EU. Montong. Oh iya, duren montong enak. Heeh. Engke legi ya. Cilik ana iki. Yuk ngiki iki. Keduren apa ta, Mak? Minting. Mama wek lucu. Nek sing gede-gede ka duren montong, iki duren minting jenenge. Memang kecil-kecil ya ini. Tapi yo legi lho. Duren minting jare Mak wek. Janah nganti rai waktu dolan. Belas. Wektune golek dhuwit terus. Termasuk marem lah wong dhuwit 15.000 lho sak menembane. Lah iya. Iya. Kita mencari. Iyo. Lah nek gur muren sampe mbiyen jan marem isine. Lah kuwi lho isik, Mak. Ndi? Jero iki? Pi. Montos iki. Ya nulek mangkok apa piring dun? Gak pangan apa? Ya apa ya iso nek sampean bani. Nanti ya tak anu mbok nemen sulat. Wis longkon neh, engko tak bisa dhewe. Luwak di banget sing iki, Mak. Ya. Kok anyep kok kaya es ya? Anyes ta? Heeh. Iki setoran saka Medan kok ngendi ngono gek dibok kayak bol kas ngono, Mak. Bok bol kas. Makanya. Di AC. Mama. Kok kene ora usum buah ngan duren ya? Dora woh. Nah iki koyo buah. Ladangku biasane woh ya ora woh lho. Ora woh. Kak blas. Ganti wong ning ndi. Heeh. Nduk aja kakek nduk. Iki. Iya, Ma, pitikmu mlebu kabeh ya. Iya, sakmono ngagur-ngagur sak jia kan. Nah teman-teman, sepertinya kita ini udah marem mangan durian tak siji wong telu ya, Mak. Ki kerupukmu wis bentar. Wis karek nimbangnya kor nimbangi. Lah iya. Nah ini mau ngikutin Mak wek nimbangi dulu ya. Wis enggak sederes. Hah? Wis ora udan wis terang kok. Ki gone jero kon. Gegereng tasih. Ayo ngarep nimbang nimbang. Wis kene tak anu Mak, mung nak mumu ora iso mlebu anu. Delok ayo. Ya. Bawek, bawek. Kayak produksi munak munak, produksinya bantu wek, karyawan, karyawan dari jam. Kusik, gini gini sih masih tiba. Terlupa ke, ada sih tak ngapa kita ingin nimbang neng mana ya? Yo, apa ada ya kamu? Tak ada nih. Kalau kan mau nak nunu pas ngadai ini. Iya. Macam ni, lebok kan ini. Tidak ni. Om ya tak bicara ibu tangan. Nah, ya ni lo mawut. Nes lebok buan nunu. Iki jangan panasnya api war. Teng-teng ini api kaki. Panasnya jos. Iku jane barengi patu sih. Heeh. Asline kene iki dikai bapak iso tak ya aku ora iso. Ya Allah, Bang. Bang. Ning ndung gawe iki jane. Cek ngene iki masa gur sebelah. Sebelah ora enak. Cek enak ning kene patu ora gobal. Gobal. Nah aku iso lek tutup iki. Nek nunang-nunung. Kata plaster ora oleh. Yo tak staples rapet. Kita gini arasa-asa mau hitung emang ada ya semen. Jadi sih semuanya sih tenang dulu nih. Lembu, mana ke angin tak pun nentek pun tak pun. Betul, bosnya sih kok semen. Tahu mama lo ngadain nuna nunu. Masuk kiki di plaster nih. Nah, ramah, nggak aman. Oh, lapos ini.
Nah ini udah selesai saya anu ngadai kerupuke. Tapi tadi udah dibawa sama Mbak Nong ya semua. Ini mau dibaleni rene neh. Oke, Mak, penak Mak. Ya penak ora nunak-nunak. Ya wong ya ora iso mbedino rene mbuh iki. Mesane mawek nunak-nunu wis selesai rampung. Dikiri sore aku harus balikan. Teman-teman sampai di sini dulu video dari saya. Jumpa lain waktu dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.